Oke, dulur. Iki lagi nekokne grill, grille pokera. Iki alate, lur. Alate iki nekok. Alate iki nekok, lur. Prosesi nekok grill. Mumet lor perjuangan aku grill angel. Pokoknya mesti larang aku ya angel lor. Oh angel lur nek kowe. Oke lur, iki hasilnya sing ditekok lur. Sing wis dadi ini iki tekokan lur. Hasilnya presisi. Tekokane siku.